anunya nyedal nyedal. Saya suwi, saya normal nek dah. Normal mulo. Santai normal iki isi sing aman lah. Kenake wis Natalis, wis Natona lan ora ora to. Iya, iku dene koyo kudune koyo syukur antisipasi. Mensumut dia Natalis isi Surakarta. Janji wis kuliah ngono wis tinggal terus komen ora tersangan dibuka tinggal terus.